Allah. Watu guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watu ngukluk. Pak Bambang wis, Mbak Lina wis. Piye iki tak periksa noneh iki. Pak Dharma. Aduh, ya Allah lele. Ndek bengi sewengi gak iso turu, guys. Watu ngiklik pol. Apa diperiksa jare? Sudah men. Sudah kan dek bengi cek watu ae. Ku nek rondok dosise rondok dhuwur kayak Pak Dharma yo nek menawa. Gak boleh makan coklat, susu. Terus apa neh mau? Apa? Lah kamu makane wek. Kamu makan apa, Jal? Aja mangan neko-neko. Rasa ngelirik kowe. Eleh. Ngelirik. Eleh. Ya kosik lah digokno pake kok dinggokno kok. Pelan. Nganggo helm dicetek-cetek misan ah. Iki lho, nganggo helm dicetekno misan ah. Kok jare tukang ojek kok. Lemon pipine, antek ra sedeng. Wis guys, berangkat. Periksa dulu guys. Periksa. Itu lah Pak. Toko ngene iki lho Pak. Iyalah. Oh. Waktu kok no yo pek nyari cah iki. Heeh. Wabeh numpak ya. Coba blok malah dadi gawe. Kabeh manu kabeh. Anggitku ya perdolanan kok. Piye, Pak? Gak mumet, Pak? Pak? Mumet tuh, Pak? Gak kuat ngempet ya, Pak, pamane? Engko tuku nggone Bu Pos. Buka. Trine mulai jam 6:30 sampai jam 9 belum dicanda. Kita sarapan dulu, guys. Ayo Pak sarapan, Pak. Nasi kuning, Bu. Habis? Ya Allah. Pecel. Pak niki urap. Iki lho Pak diwaca, Pak. Ngene lho. Dar mriki ampun, Bu. Rafa kalih niku ampun serondeng mie. Pak apa? Udon ah. Degage. Nggih niki antri Bu, pun jenengan ndang doli mengke nek diceluk balik meleh nggih. Nggih. Nggih Pak niku le urap. Apa ndok, tahu? Randang sacet-sacet. Iya lah Pak. Embo. Urap. Orang makan sambal kacang mana rapat. Sambel iya pernah.
Lombok. Apa ndok iki? Apa le? Batuk. Ndok dulu, Nduk. Ini kering deh. Batuk. Mak. Ya Allah, Mak. Jenengan iki keng pundi, Mak? Mak tak golek bingung. Alah. Kira tak critani yo. Ning gone Pak Dharma periksa Rafa. Setengah 7 nganti jam 10. Ya Allah, Mak. Loro jagatan ora rapatok sing loro. Nggih. Wah cilik-cilik wah iki. Nggih, ya Allah, Mak kula. Aku yo. Sekolah apa sana? Nggih, karo sekolah iki maksude nek bocah sehat Mak di sekolahno. Lah apa tak periksa ngene Pak Bambang. Nggih, mboten mempani tesih njegili ra apa. Wah, ngiling mbah, Mbak Dek sore Mbak Linai. Mbak Linai cek obate. Ya Allah. Sam. Aku gak mentoli Mbak walah bengi. Sampai jungok-jungok. Lho, Mak. Tak turu, gak turu, sampai jungok-jungok lho. Nggih. Ya wis dina wis ra mangan apa-apa, man coklat nangis tak mbuwer nangis kok. Oh, wis bukaan. Ape dipangan, gak oleh aku. Nangis keteter lho. Mak sosis nek iki gak oleh kucing, burung. Oh, ngoten. Nah, sekitare buatan nanten kan kudune resik binatang kalih. Kucing. Nah, kucinge ora oleh aku. Tak kometung kenangan kok kayak mangan. Tapi rapai ra tau dolanan kucing kok. Mboten, Rapa ki wis pokoke asline Rapa ki bocah iki gak nang ndi-ndi nggih, Mak. Wis yo gak anu kok ya wis penggaweane iki nang omah. Sepedaan kala-kala sedelok. Rapa ki gak tau nang ndi-ndi kok sama. Imam, maksudnya pipi kok pipi. Makan pipi. Nggih. Ndak kula nggih. Batinku ki yo medal teng pundi nek lunga adoh kok ketoke kok kamar mandi apa kok gek enek ketok gak tipete wong adus ngono ki tak goleki Mak. Ketoke lho tase Mak iki sing elek, sing gek enek tak anuni. Heeh. Tase iki sing elek. Sing elek ya. Nggih. Sing mboten enten ki sing elek tak konokno. Berarti iki ya metune ya carane teng mriki-mriki ae gak metu adoh. Pikirku ngono terus tak niku kula iki malah ribut sih perkara Pak. Nunggu niki men pintro ae sing aku mikir dekne lesu sing mbah aku malah jenuh, Mak. Menunggu niku jenuh. Dijak ubeng-ubengan. Nggih. Jane nduk aku kontok nomor aku kok gak tekok ndek mau. Tekok iki sampai jam 8:30. Pancen Mak jam 9 riki. Terus tuku sarapan ya. Mungkin ditukokno sarapan. Pak yo ora tenang. Wes ayo ndedake. Piye jajan. Wes ngono kuwi. Lapane ku ndek ngono. Nek ditunggoni isi. Gak ditunggu nih, ditinggal sedih ndang gede. Oh, ya. Susu. Mbak saus putik gak enak gitu. Lah niku saus e. Nggih. Saus apa? Dhuwur niku. Mboten. Lah duka sing anu teng pundi? Duka Mak. Sing anu nggih, sing pedes. Teng ajeng paling. Susu itu ngontang wong ae, Mak. Ya Allah, Mak aku lagi bingung goleki. Di guys Rapa yo gak aku yo gak ngira nek gak duno nek periksa yo, Mak. Wis tak ngetno banyu. Tak siapno ngoten niku wis
Nanti kok mboten balik-balik Santiku nggih paling ngonten golek sarapan biasane iki ngoten. Dadakno. Ya Allah. Nggih. Kok ngono, guys. Wis. Mangan, guys. Nah, itu pangan apa? Tak pangan-pangan dhewe aku ya. Ora urus. Doyan yo ngono ora doyan ya wis tak pangan-pangan. Tetep pangan WC, Mas. Aneh. Sup. Nah, tak jape wis tak tukokno mbakno kono mes gorap. Lah niki lho mak mantuk urung apa-apa lagi ngukum beras. Malah sarapan wis mak. Mangsanya. Oh, nang. Oh, luar. Mas Mandor tak tekoki. Mak iki teng pundi, Mas? Hah? Gak kok sekolah paling. Loh, ya Allah Mas yo boten wong iki lho Bang, teko jam 7 ngene aku. Gak roh iki. Sanku nek menoke nang mampir-mampir mriko pikiranku ki ngono. Kayak ongkul. Bingung golek ini. Ya Allah, seger ya. Wong lawae lesu wong mangan. Lawan lesu. Sarapan guys. Ya Allah rapang iki watuke juga. Dek Sabtu niku anakku nggih mboten mlebet, Mak. Ya padha watuk. Di waktu Mbok ban nanti. Wis tak obati warunge pun ana. Rapanya nggak waktu ki ini, Mbak. Nggih wis. Mbok kena ngopo. Tapi ya ngono, maksudnya ya wis es apa jajan apa kecuali roti pokoknya. Maksudnya nek roti terus harus gak apa-apa kalau ngoten sepenting boten coklat. Mungkin Coklat, syuting nggih manut, bocah iki manut. Aja lho nek watuk iki yang boten. Apa enggak dikanjang ya, Mbak. Nggih, ora payu. Engko sekolah ki es krim yo. Heeh. Kuwi entek loro, bature sitok yo ndek loro. Lha nggih. Mandra tak sekolah dhisik. Atuke ngungkluk ya. Bengi iki gak iso turu, Mbak. Enggak apa. Nggih. Ya Allah, ngoten. Antek nggur-nggur. Biasanya tak kencuri, ora tak kencuri. Nek merondok cocok, dosisnya kan rondok dhuwur nek dokter iki. Tapi nggih kula nggih. Anu tau krungu Mak. Tonggoku. Ini Pak Dharma. Antrine Tapi apa? niku kan pundi Mak, kula dereng nate Mak. Aku ini nek mau cepuki aku iki gak roh Mbak migas lho. Nggih, tapi semua kula mungkin mboten patek paham nek gak cara ya anu sing ngertos dalan. Jenenge ra roh. Wah, seger ya. Lah jenengan mau Pak Adi mau sarapan jenengan mboten? Gak enak. Dan aku pengen tuku ngene pulsa apa mau pos. Aku ki pahame aku bingung iki ngerti wong kling-kling kuwi aku. Pikiran dhewe ngoten. Heeh. Tapi kaya Alpin. Uripku gak tenang. Itu nggon Alpin ki Alpin gak piye-piye, tapi aku sing Keturane yang dikerjakan. enak.
nesu. Ini rawon nesu banget. Budal maghrib mulai jam 09.30 setengah 10. Aku gak penak mbak Arifin. Tinggal nanti nek buat tinggal. Untung belakang mriku. Ki nara dek inane yuang terima dari. Iya. Betul ini Pak Darman itu. Budal peteng metu jam 5. Nek esuk jam 5. Lawan sithik jam 12. Malah jam 12 mak. Penjarono. Jipuk nomor antrian. Maksudnya jipuk nomor antrian. Nggih, terus gue makanya buka jam 7 ngoten nggih. Nek kowe langsung daftar yo. Antane suwe. Nek kowe nang jipuk antrian dhisik ya. Maksudnya kowe rono dhisik jipuk antrian ngono lho. Gak suwe. Sego nek kebek mie yo ora enak. Su. Tak nampak. Besok nak iring-iring rapa pen nang omahe, Pak. Gak samelok kok. Nggih, ngoten ora apa-apa. Tapi gak ketan. Nggih. Rokok ngerokok ra kaprah. Nggih. Mau rasake nek dino omah malah tak. Lah watuke ngono kok. Anak wong rokok ora karuan anak malah. Gak sah. Enggak kalau Bintang kula waras. maksudnya yo gak ora apa-apa mah nek kula yo apa yang maksudnya sakniki ki pun urung lho tak ladeni pun ayo pokoke anune tak turuti ngono wis meneng. Ndek ditinggal sithik ngene kon golekno saiki gak. Wah. Dhisik ya Allah tak golekno sampe teko cepu mak kulaan. Arek kaulang. Pokoke kudu temok pokoke. Temok nek sebalik yo kon balik neh. Sakit sekali. Arak ya. Apa tak Lah Pak. Mungkin mama mbek napa kok. nah. Nah, kok tak nang stop tak nang pasar. Oh tak dekokno. Ya Allah, segera insya Allah. Bahagia. Terus. Antri ini ya. Jadi nek pengen nggone Pak Dharma ki kudune kan jipuk nomor antrian ya. Pamane kok pamane jam 4 apa jam piro? Jam 4 buka Mbak Mur. Kowe iki jam 1 apa jam 2 ki nang jipuk antrian. Ngono. Dadi kok teko kono kowe untuk nomor piro? Nomor 1 apa nomor 2 kok karek delok antriane nang kono nomor piro ngono. Ngono, dadi gak rekoso. Kowe nek pamane udah langsung antri yo suwi. Enak dadi dokter ya, Mbak. Rina kon dadi dokter anakmu. Dokter saiki apa ya kudu pinter nilainya apa pinter apane kayak menurutmu? Mbak coba ombe Pak, tenang ya. Nilai nggih. Nilai Nilai nggih. Taten kudune ranggapan mak. rahap. Malah melek komunikasi ki apa lengger aku yo gak mudeng. Komunikasi ki wong ngomong-ngomong yo komunikasi kan perhubungan antara satu dengan yang lainnya itu dinamakan komunikasi. Seperti komunikasi seperti wawancara. Terus pidato. Berarti ada di ustad, Mbak. Pak dadi ustad. Sinten? Rina. Dadi ustaz pripun mak?
Mbak Lina anu ini apa? Cara kuliah jurusan apa? Ayo. Apa arti dari komunikasi? Jajal kowe nek iso kowe nenggo. Kowe nek kan SMP kan nenek aku SD ya roh kok. Komunikasi ki ya maksudnya cara mana hubungan bicara mungkin komunikasi ya. Terus ngono ki kan komunikasi, terus kayak alat-alat komunikasi ya kayak telepon, radio, apa ki termasuk alat komunikasi, surat. Pak iku alat iki jurusane Lina komunikasi ora alat komunikasi. Komunikasi nek wong biasa ngene iki ya bicara iki berkomunikasi ya, Mak. Berarti pamane Lina ki jurusane wong rasan-rasan ngono. Lah sekolah. Lah sekolah rasan-rasan kok enek sekolahane. Lah meku rumah. Lah piye? Ya mungkin nganu, Mak. Nang Piye? mungkin nang perfilman ya iso mungkin ya. Nang perfilman ku lho maksudnya kaya nang berita, sutradara. kayak berita. Mungkin nggih saged. Cara sampamane nang dunia entertainment lah, cara mah entertainment per apa ya? Pembawa berita apa mungkin ya iso. Kok wong rasan-rasan ono gak? Aduh kopi aku, wis bicara ora rasan. Lah komunikasi kira antara berhubungan antara satu dengan yang lainnya. Lagi aku mbek kowe kan yo komunikasi. Lah Lina kok sekolah kok nganggo komunikasi kira berarti rak Komunikasi dan berhubungan kira wong rasan-rasan. Biasanya itu kelanjutannya, Mak. Komunikasi nopo? Enten komunikasi dan informasi. Komunikasi dan kondisi. Kondisi keadaan nih, Mak. Ya yo. Dadi iki ndek niki ngabarno keadaane wong ngono. Berarti berita. Berita. Koyok to reporter, ya tukang ngomong. Wartawan, tukang ngomong. Terus apa neh? Pengacara. Tapi beda, Mak. Nek niku jurusan hukum nek pengacara. Ya yo. Iku lak jurusane hukum pengacara kuwi. Beda yo. Berarti apa nek iki ndek niki? Lah nenggo desa kok aneh nenggo desa kok ngono ki nek diarani wong jenenge wong desa yo rasan-rasan ngono kuwi. Jurusan komunikasi kak wong rasan-rasan. Aduh, mas sekolah kok teko Jogja, teko Solo. Mak, aduh. Masa ngono, Mak? Reporter, TV, apa nih? Kuit, wong rias nganten iki sing gawene omong iki jenenge apa? Pranata cara ya ngono kuwi. Kuwi pembawa acara. Lah kuwi ya pembawa acara iki. Ya apa jurusane Lina ngono kuwi. Pranata cara. Heeh, pembawa acara. Ya Allah, sekolah. Hos. Iku rak hose wong nganten ya. Ya wis hos. Hos. Ya Allah, sekolah anakku berarti ngono kuwi to. Ya Allah. Ayo, aku kok lagi roh komunikasi ki apa? Tak cerna dhewe. Komunikasi ki wong ngomong-ngomong. Berarti wong ngomong-ngomong ki rak wong rasan-rasan. Berarti rasan-rasan kok nganggo sekolah. Ngomong-ngomong. Komunikasi. Aku mbek umur ki rasa sekolah iki Bisa ngomong. nah yo. Bisa dalil. Berarti ndekne ustaz bareng ya ustazah. Iso. Ini berarti kayak masuk komunikasi. Lho. Lah ndekne ngoceh terus ya apa? Pidato. Berarti terus neh sing nenggo majelis taklim ngono ki apa lah jenenge sing nenggo masjid iki jenenge apa? Apa tukang khotbah ngono kuwi? Status-status ya. Iya. Ndang-ndang ngono kuwi. Ya mboten emak wong nang. Lah piye? Mboten niku biasane kan mondok emak iso ngoten niku iso anak. Lah terus komunikasi ki piye? Nek nang desa ki ya umume kan guru, dokter, polisi. Terus apa neh? Sing masuk pengacara ki nek nang desa ngene iki ya ora payu. Ora payu. Piye? Nang desa gak payu. Lah kuwi kok malah komunikasi. Gak rasan-rasan. Ayo. Jurusan aku lagi sadar aku. Aku ki komunikasi. Lah komunikasi ku yo apa? Gak yo
Wong jurusan ki nek gak guru, dokter, apa? Ndelok HP kok koyo ngono. Wis guru, wis takon guru ae, guru enak karuan. Gak guru utawa dokter utawa Kowe nek dokter kudune Mbak Lina winginane ku ojo sosial, Mak. Kudune masukin nang IPA nek dokter. IPA jare ra kuat. Lah iya maksudnya kan Mbak Lina kan tarae boten minat IPA. Dari SMP. Mbak Lina iki wis carane materi IPA iki wis gak seneng ngono dadi yo wis semengko yo wis gak seneng iki, Mak. Kudune dari SMA iku IPA nek kok dokter, Mak. Ngono. IPA kan Ngeri. jurusane kok Ya wis mbah sekolah apa kuwi ra. ya wis maksudnya ya wis karek Mbak Lina lah makku kan Mbak Lina iso menempatkan dirine dhewe dhek ape kerja nang apa. Oh, ora juwur, ora juwur. Mak nek Mbak Lina ngono nek perasaanku ki ngono. Maksudnya dhek iki engko mek jurusan iki, engko dhek iso iki, engko dhek kerja nang iki ngono mungkin wis dipertimbangkan Mbak Lina kuwi. Jurusan rasan-rasan lah wis kok. Ya apa? Jenenge opo komunikasi ki jurusan. Iya aku rek ditekoki. Nduk anakmu lek anakmu kae kuliah nang ndi? Mboh nduk jarine sekolah komunikasi ngono lho. Ki rak jurusan rasan-rasan ngono. Lek jarine. Lah piye? Kan pinter omong, wonge kan pinter omong. Dina kan pinter omong. Nah, aku nek rasan-rasan ambek kancane ngono ki wis jurusan. Sing bayar sapa? Babar kecepet. Sekolah dhuwur-dhuwur ora nek sing bayar. Ayo. Kok koyo ngono nggih? Piye? Gak kopir kowe. Wong iki wis mau ndek bengi telepon. Mas, Pak, aku untuk nggo turu Mas Wayu. Golekno nggo turu yo nek eneng ndang kono kok enek apa ora leh aku panggonane. Ya wis ki rapi nang pasar aku badul jeruk. Kekayaan Panen jeruk, Mak. Wis sekarang setengah-setengahane Sudah rezekine dono bilane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.